Setum pabrik gula Jati Loceret Nganjuk. Corong keluke pabrik gula Bekasi Londo iki dadi saksi bisu penyerangan pasukan gerilyane Jenderal Sudirman pas zamane agresi militer Walanda nalikane taun 1949. Penyerbuan pasukane Pak Sudirman nyang pabrik gula Jati duwe alasan sing kuat yo masuk akal. Tibake meneng-meneng bangunan pabrik gula Jati iki didadekne markas militer karo pasukane Walanda. Oleh kabar iki pas nalikane Pak Sudirman karo para pejuang gerilya teko ning wilayah Nganjuk ya kuwi ning Bajulan Loceret. Pasukan gerilyane Pak Sudirman mulai medun saka markase sing ning Alas Wilis Bajulan. Parane mara ngalor ya kuwi tumuju pabrik gula Jati sing enek ning Jatirejo Loceret Nganjuk. Singkate cerita, serangane pasukan gerilya Pak Sudirman gawe akeh korban jiwa saka para pejuang ya saka Walanda bareng. Ning nyatane pasukan gerilyane Pak Sudirman iso ngratakne meh kabeh bangunan pabrik gula Jati. Mung nyisakne saitik bangunan karo setum sing ijik ngadeg jejeg sampai saiki.